Wilujeng dalu Cak Jo Glidik. Cih wilujeng dalu Mak Cange Yulimbu. Kados pundi kabaripun nggih sehat to? Alhamdulillah berkah pangestu panjenengan sedaya pinanggih sehat bagas kuarasa. Alhamdulillah. Wah, sak kondoripun kados pundi Mas Ike? Yo pandonganmu Cak Jo. Nggih. Alhamdulillah sehat sak kanca cakraning rat. Suwe ora jamu, jamu pisan godhonge jagung. Menapa menika? Suwe ora ketemu, ketemu pisan ana pendopo Kabupaten Tulungagung. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mangan apukat ditambahi wonten ing tampah. Apa kuwi? Mugi-mugi masyarakat sedayanipun tambah berkah. Amin. Kuwi nek karo aku iso parikan. Saestu sekeca Mas Sigit, sekeca. Gurimu gur plentas-plentus. Lho biasa, kok sagame padha rame lu omong. Niku napa nggih sae napa bayaran? Paling 250. Lah nggih ngoten nika. Ngoten Mas. Mula alhamdulillah Mas Sigit. Nggih. Ciptosipun dalu menika mengeti hari jadi Pemkab Tulungagung. Ing samangke ngrawaken panjenengan ing pangajap partenipun paring lelipur dumateng warga masyarakat Tulungagung. Kula menika nggih bingung lho Cak Jo. Kok ing atase dalang saka pinggir segoro. Nggih. Kok nampa pakurmatan supaya mayang ana pendopo kene kula niku ndredeg kase. Lho, mboten sah ndredeg. Piye? Piye omong apa njajal? Omong apa? Sampai arep ngomong apa? Lah omong apa? Lho kok mboten sah ndredeg terus ke njajal? Ayo. Kok mboten sah ndredeg iki ngapa coba? Mboten sandredeg. Gempon. Lho. Lah kok mek ngono tok iki ngopo? Ning kene iki ditenggani seniman seni mati Kabupaten Tulungagung, dalang-dalang pengrawit, penari, komposer, dong lumpuk kabeh lho. Lah iki to Mas. Bu Pak Minto kemarin lenggah. Lho, pripun Cepi? Pak Minto. Lho ada. Ora tanggapan to, Pak? Ngono jarene kok dalang laris. Andene ya prai sewengi ki tok. Mas ki apa? Sesuk ya sik ning balik desa ora tanggapan ku ya. Mas Luduk. Napa? Nilai yang positif untuk para seniman seniwati yang di Tulungagung itu selalu menghormati, biarpun ada agenda, biarpun ada jadwal, tapi selalu meluangkan waktu untuk menghormati hari jadi Kabupaten Tulungagung. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Pripun to? Jajal Pak Minto nek tanggapan ora mungkin nunggune ning kene. Lah nyapa ya? Oh ning kene iki abot siji ya. Apa kuwi? Karo madik-madik ndi sinden sing ayu iki asline. Rumangsamu ya mboten. Mula alhamdulillah Mak Cange. Beliau ingkang kinurmatan Bapak Bupati Bapak Haji Marioto Birowo Lenggah. Pak Wabub penyalipun Bapak Haji Suru Gatot Suru Widodo nggih Lenggah. Saya dipun tenggani Bapak-bapak Mejen TNI Marinir wonten Bapak Bambang Sutrisno, Pak Brigjen Ludi. Pak Brigjen Ludi menika menandakan bahwa Bapak Bupati menika mboten kendhat anggenipun berkomunikasi kalian pusatanipun agung. Nggih. Ngoten. Srawunge luar biasa. Srawipun luar biasa, Mas. Mula kula kalih Mas Ludung nula asring suwan dai Tulungagung. Nggih. Nganti apa, Mas? Apal. Saestu panjenengan nek pirsa Tulungagung niku nyenengke, Mas. Nggih. Contone enten sing desa marai lambe biru enten. Desa marai lambe biru. Apa kuwi? Duit. Enten. Desa duit enten mriki. Mriki enten desa sing dige wadah. Apa kuwi? Mriki enten iki Mbago. Enten desa iki enten Pak Renan. Enek desa sing ngarepe omah ki untu tok. Apa kuwi? Pager Wojo. Oke, wonten ngigil Pak, ngigil. Wonten. Iya, iya. Desa sing bendina nyanyi nggih enten. Endi? Gendingan. Iki enten ana kecamatan sing ora gelem bayar. Pundi ini Pak? Nunut. Oh iya, nunut ya enek-enek. Nunut. Lah iya kuwi tak rocone. Enten desa sing marai ora mari-mari leh sunat. Di Gondangi. Kuwi enek iki desa kono enek. Gondang. Lah iya to Gondangi. Gondang. Ana desa sing tok banyu ning rame banget. Napa, Pak? Sumberjo. Wah, apik iki. Enten desa sing kaya Kedung. Apa kuwi? Sendang. Ngisore desa Sendang kuwi enten desa sing dulure kethek. Apa? Nglutung. Lho iki enek sing gunung nyenengne. Apa? Bulu. Gon apa kuwi, Jo? Astagfirullah. Tutup. Saya Lah kok tak didoi. Saiki wis tutup, saiki iki erane open BO. Pangapunten Mas Sigit, pangapunten. Nggih, Pak.
ingkang baku dalem nika merayakan hari jadi Kabupaten Tulungagung ingkang kaping 817. Mula mudah-mudahan dengan usia yang sepuh dalam kepemimpinan beliau Bapak Haji Marioto Birowo nantinya bisa membawa Kabupaten Tulungagung gemah lipah lo jinawi ayem tenter mulya lan tinoto. Amin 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 amin. Tenas. Mula anggenipun nambah warsa menika angkanipun 817. Apa ada artinya, Jo? Loh, menawi kula pelawak yang selalu mengorientasikan dengan makna hari jadi itu mesti kula pelajari, Mas. 817. Apa arti dari 817? Candi. Eh? Candi. Kok candi pripun to? Dalam rangka apa? Hari jadi. Lah candi. Loh. Kok bocah di pripun? Hari lho. Hari ulang tahun, Mas. Lah iya, candi kok diulang tahun iki kaya ngene iki. Pripun to, Mas? Sikit. Pancene omongan karo kluthuk iki angel. Angel rasa digarap. Wes, wes ya ta. Ngeten, Mas. Tenang. Hari ulang tahun. Lah iya, ulang tahunnya hari lho. Maksudnya ini ambal warso nah, Kabupaten Tulungagung. Lho, ambal warso. Dulure hari ambal. Sampeyan iki mbok yo ndelok papan panggonan. Roro pendopo iki. Lah kene to, nek wong digawe biasa, biasa. Sunatan, mantenan, kulino. Ulang tahun. Iki iki nggon ambal warsa iki kudune kepiye ngono lho. Hmm. Hari jadi itu bukan kok hari nama orang tunda. Hari iki dino. Dino oh. Teko titi wancine ambal warsa, ngono lho. Iya iya ngono menteleng. Lah kok ora menteleng. Mula kowe aja nutuk ditimbali Pak Bupati nah, supaya teko ana pendopo iki. Nah, piye carane bengi iki kowe arep paring apa ngono lho. Kowe apa wong omahe tak delok wis ana kowe. Ora kok paring tegese perkara omah. Sedikit pemikiran lah, perbendaraan tuh apa? Kok mikir wong bojoku ora tau tak pikir kok mikir. Maksudnya ulang tahun Tulungagung kowe ndonga apa ngono lho. Ndongane awakku dhewe ora mandi kok ndongane Tulungagung. Maksudnya ki ngene lho, ben swasana kite kok murup lho, murup. Murup. Iya. Wes aku ngomong dibong ngono. Tapu lambemu e. Ora kok murup tegese suasana ki ben ketok bahagia ngono lho. Dadi angka 817 itu bagaimana ngono? Jelasno. Lah nek pengen bahagia ya nyeluk pura ngono iki. Iki nek dagelan pikiran kotor ngeten iki, Mas. Heeh, bener. Ini lapisan masyarakat masyarakat Tulungagung yang majemuk ini paling tidak sudah cerdas, sudah pintar lho. Lagi bengi ki aku fasilitas dagelan dikumpliti. Apa? Mbak menawa iki ra lucu langsung kon nyetrum ben bongko ning kene. Wong mantan maling ki mripate mesti kon dindi ngeten iki. Ayo, titen. Titen, kowe iki lak hari ulang tahun Tulungagung yang ke-817. Kok ngeget-ngegeti kancane to ya? Jelaskan. Lek pancen kuwi cerdas. Nuwun sewu, Mas. Siji rupa, siji lega. Ha iya. Padha rupa ning beda pemikiran. Betul. Nggih to, Mas? Nek nggon orientasi dengan angka 817, 8 kuwi angkane kepiye coba? Lho, kuwi iso apa ora kok tekok aku iki? Lho, lah iya aku takon sampe. Lah iya kuwi iso apa ora? Iso. Lah iya kok tekok aku iki lho. 8 kuwi aku ki ming no disampaikan. Masa mboto dile angka 8 kabeh seru. Lah iya to. 8 ki angkane ngene. Lah iya. 8 ki angkane lak nyambung. Nyambung. Kuwi yen mbok pedhot terus temune angka pira? 0 karo 0. 0-0 kuwi ana nilaine apa ora? Tidak ada nilainya. Lah mula yen 0-0 yen digabung dadi angka 8. Lah berarti ini kan menandakan bahwa nilai 8 itu nilai yang bagus. Ini diantara pejabat dan masyarakat itu ada sinergi dalam berkomunikasi. Mula dengan kepemimpinan beliau Bapak Haji Marioto Birowo ini ada selalu komunikasi dengan masyarakat berkesinambungan angkanya tidak ada putusnya. Duh ini lho. Ini tak jak ngomong apa lah mikir dong weh tangan kamu tipe bosok yang nuwi oh no angka 8 angka yang tidak putus iki berkesinambungan beres program pembangunan yang berlanjut terus tanpa berhenti iya satu tujuan satu tekad, satu niat untuk mensejahterakan masyarakat Tulungagung. Ini lho, ngoten iki satu. Lho iki
angka 7. 7 ini sudah mengatakan bahwa tujuan apa yang sudah direncana oleh kepemerintahan Kabupaten Tulungagung mudah-mudahan bisa terlaksana, bisa dijabai, terrealisasi dari Allah Subhanahu wa taala. Ini makanya Tulungagung slogannya ramah, responsif, aman, makmur, ayem dan hebat. Lah ini Pak, mulo kedadipun padosi ngeten niku Mas. Iya. Mboten. Omong kritik iso kluwih. Ala. Omongane wong ditangkep mesti ngelem ngono. Lho. Ora kok ditangkep ki ya ndelok enggal to Mas. Kamu kan tidak tahu sebetulnya gini. Ya iki aku ngetone bahasa Indonesia ya. Iya jajak. Saya itu di Tulungagung itu sudah familiar Pak. Ya, saya percaya dengan Anda. Saya sudah familiar dan insya Allah tahun 2024 ini saya akan mencalonkan kepala daerah yang ada di Tulungagung. Kue kue? Iya Pak. Dapurmu nyalon bupati? Iya. Kalau rupanya kayak ciduk itu kayak wong iki aja ndelok rupane saka ciduk, tapi misi dan visinya itu apa? Misi visimu ki apa, Guys? Pembangunan infrastruktur kepentingan masyarakat itu yang selalu utamakan. Ha terus campur darat. Heeh. Saka daerah kene iki ngalor campur darat dalan bolong-bolong. Yen aku dadi bupati tak tempel ben alus. Wah. Oh. Ya apa? Dek kok ya apa gon-gon sing barang-barang rusaknya ya apa? Wes sing keplok-keplok ra nyoblos aku tak biacok nang kowe. Oh ya apa deh ya? Wis mulai kampanye. Iki campur darat, campur darat ngidul kok ngidul, campur darat ngidul, nek kok Bandung campur wis aman. Ayo. Tapi saat campur darat ngalor, arah dalane joglang-joglang, bolong-bolong karena faktor cuaca hujan akhirnya bolong-bolong. Pilih aku dadi pejabat, sombene dadi bupati, tak aspal, tak ratane, tak cor, tak aspal dadi urang ngate jebol. Edan iki dari segi pembangunan pembangunan Pak untuk menata harga-harga makanan sebelum kita menata harga kita harus menjahterakan masyarakat, jadi perekonomian itu perjalanannya biar lancar. Oh, transportasi biar betul, lancar betul Pak. Iya. Jadi biasanya lek udan campur darat kayak udan dut ngecembong pakel berang daerah banjir kendut tok. Ayo cien kalau tadi bupati Pak menikah kalau tembok gua plengseng tak plengseng cor jadi ngantek lempungnya orang ngantek melebuneng dalan jadi perekonomian itu bisa lancar Pak. Bebas lumur kaum petani loh kaum petani ya dodolannya ya mesti laris no. bako ini sedengi banjir banjir iya. Ini aku sumpah tadi bupati tekmu piro banjirnya modalmu piro tak joli loh dan bupati ya Pak kayak singar percaya ki ya sopo loh sementing ini program misi-misi 2024 iya benar-benar terus harga-harga barang yang mau tonton harga-harga kebutuhan pokok karena kita pejabat harus dekat dengan masyarakat betul jadi kita harus mengutamakan kepentingan masyarakat sembako Pak lengok lentik yang mau ini saat liter berapa ini ayo sok 14.000 iya 17.000 16.000 oke yang somben tahun 2024 saya dipilih jadi bupati khusus Tulungagung niki kalau gaya sak liter regane 2.500 loh wah hebat memakmurkan masyarakat iya bener ngawur lagi oke bupati ya bro hebat Tulungagung plek kabeh karo beras ndelok beras ya berasnya apa pamane koi digawe koi iki sak kilo iki 20.000 17.000 ya pol tak gawe beras perekonomian lancar karena infrastruktur itu lancar jalan sudah lancar kebutuhan beras, pokok kebijaksanaan kebutuhan pokok beras niku kalau gawe sak sekilo menika 1.750 hebat niku mudune akeh banget lho Mas akeh kuwi cara ndelok APBD ngono kira-kira ora mikir APBD nah, terus kok kantongku dhewe lho bro lho hebat ngau terus sayur mayur sayur aja meneh kok sayur mayur sayur kopral tak butuhi Pak mayur mayur maune ndok ya larang endok ki alah endok ki larang mergo napa pitik jarang endok yen iso awake dhewe kudu impor obat perangsang pitik ki piye ampre sedina ki ngendok ping 6 lah ana obat perangsang lho iya lho Pak layaknya bojomu ini ngendak-ngendok wae kayak mergo obatnya kok aku iya gitu Pak nek pitik sedino ngendok ping 6 harga telur murah harga telur turun gula Mas
nutuh gula. Alah-alah gula ki bute wong lanang. Wong lanang ki mayoritas ning Tulungagung itu sebagai presiden rumah tangga nyambut sadurunge nyambut gawe ki mesti butuh kopi. Kopi mesti. Dan Tulungagung ini adalah mayoritas itu pengopi berat, Pak. Weh, dadi gula kudu didukne. Maune 7.5. Alah-alah ya sekira digawe 750. Iya, malah saya mudah nato lho mas. Aduh, hebat, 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 hebat. Aja lali lho, 2024 nih pak, aja lali. Kebutuhan pokok ini, micin uyah ya penting. Iya lho. Uyah ini biasanya lah 2000. 2000 yang aku sok minta dibuati. Gigi. Pita guys, sadah, ini 30.000. Loh, lho uyah kok malah larang. Nanti aku nambeli gula atau beras, mau kocok kita deh. Oh, apa deh lecet ini mas. Lah sampai kan calon kita terus benderamu apa? Loh, aku partaiku Hanuman. Partai. Nah, terus saya cocok karo untune ya. Seto. Sik iki omane ora penak. Kok cocok karo untune iki? Hanuman kan yo bentuk untune. Bocah edan, lek-lek kendi-kendi partai yo anu ora ana PDI ada. Lho, sampean kok Hanuman tu apa? Hanuman ki hati nurani seniman. Oh, hebat, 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 hebat. Jadi para seniman-seniman kuwi lah seniman-seniman kita sejahtera nih. Lho. Pak Minto tanggapane biasanya piro? Ya biasanya selawe. Selawe. Nanggap Pak Minto. Gelem ra gelem 37. Lho heeh. Lah terus sing 17 yuta kuwi wek sapa? Ya tak guna beli beras karo gula. Oh ayo padha wae kok iso. Ya ngeten iki lho Mas. Mas Glodok niku biasanya sok kala nyolo wedi ngeten iki. Tak omongi. Iya. Wah, sindene oke men to Pak. Lho. Kayak sembodo to Mas. Pak Sigit iki pendapi kongas ki. Biasane iki didelok saka anggarane. Nggih. Anggarane gedhe sindene oke. Lho, nek ngenane anggaran tipis sinden loro tuwek. Eh Mas, eneke sing tuwa ki mergo sok eneke sing nom mergo ana sing tuwa. Lah, enom ki lak ming casingnya tapi nggen kualitas dengan gending atau tembang ki mesti nggon sepuh-sepuh ngene iki. Ngono lho. Nek nom-noman ki paling lak tembang saiki, nggih to Mas Sigit. Tak omongi. Sepuh lan nom iki duduk perkara usia. Nggih. Tempat. Lah kok ngoten? Sing nom-nom iki jejer ngene. Iya awet nom. Nggih. Pesakne iki mesti cepet tuwek. Lho, kok sebabe cepet sepuh napa? Lah mesti diyui buta iki yo. Oh, acah kentir iki yo sok. Ngomongan karo kluthuk iki pancen. Pamuntun Mas Sigit, pamuntun. Dadi secara SDM pun pancen benten Mas. Gitu, pancen aku paham nek klitik iki nggih cerdas. Lah, alah. Kakange kae alah-alah ngomongnya kaya ngawur ngono. Saestu Mas Sigit, wandene Kang Legano lak wonten Bapak. Mes, sinten? Bapak Ludi. Pak Ludi. Ayo, ngejak pinter-pinteran kalih kula dinan. Kowe iki aja ngising-ising, Dok. Kene kowe tengah kowe. Eh, suwira petuk lho. Kabeh iki wis do paham. Dunen, dunen sampean karo aku pinter ndi? Ayo, dunen. Pangapunten Mas Sigit. Janipun nggih Mas Lutung lho, janipun nggih canggih. Dalam pemikirannya itu kayak komputer, Mas. Saestu. Kecepatannya itu luar biasa. Ya, kira-kira apa mau kecepatan tangannya copet sama sama. Kecepatan, wiki pikiranmu gitu selek terus neng aku kok. Dulu nih Mas Sigit. Non sewu Mas Sigit. Asli saking pundi. Rembang Jawa Tengah Mas. Lulusan menopo. Yo STSI bian. Isi. Wih, gengge. Secara hitungan S1. Mas Kluthuk lulusan nopo rin? Eh? Lulusan nopo rin? Aku. Gengge. S3. Lu. Kok kata men? SD, SMP, SMA. Oh, sama S-nya Mas, tapi beda tataranipun benten. Pangapunten. Kalau dalam matematika pekange. Ya iso lah wong dalang yo. S1 yo ngerti kalau 7.000 ditambah 7.000 14.000. 14.000 dikurangi 10.000 pinter. 13.000. 13.000 dikalikan 5 ditambah 10 dikalikan 5 pinter Mas. 523. Lulu. Piye ta ki S1? Ngono kok S1. 5.000 dikalikan 5 pinten? 5. Serangutut. Kosek to, kosek. Kowe iki aja ngentai wong to. 25 hari 2 engko tak suwek contongmu lho kowe ndak nutut lho ora nutute truwake sik to maso sampeyan ki cepet ning sik disawang sik 25.000 dikalikan 2 pinten Gus 50.000 50.000 dikalikan 4 100.000 50.000 dikalikan 4 200.000 200 dikalikan 200 kalikan 100 dibagi 10 dikurangi 5 pinten
Gak nutut. Semua itu harus komputer. Iya, Pak. Era digital. Kakean, era digital. Lagi kalau penjenengan sarjana to, niki sing kelasnya ming SMA, tapi cepet, Pak. Mosok. Lho, 5000 kali 5000 pinten? Dah, ora nutut suwi. Suwi karena ini loading banget. Iya, iya. Loading banget. 5000 dikalikan 5000. Kesuwen. 5000 kalikan 5000. Nah. Saya pitu keseket tambah 5. 275. 275 kalikan 10 kalikan 9. Nah, 900 kalikan 275. Kok cepet men kowe, Jo? Cepet lho, Pak. Ketoke kok salah. Salah ra masalah, sing penting cepet. Lah iku. Niki, Pak. Sing penting sampun ngoten. Jaman saiki salah ra masalah, sing penting cepet. Bapak Bupati Tulungagung sinten? Panjenengan Pak Dr. Andes Marioto Birowo. Wakilipun panjenengan Bapak Haji Gatot Sunu Wibowo. Apalan moco. Bapak Ibu Gubernur Jawa Timur Bu Hovifah. Apalan. Bapak Lurah saking Tiongkok sinten? Bangudeng. Rangudeng. Apa lho, Jo? Dangke. RT nipun Pakistan sinten? Menteri Kehutanan Amerika? Kadoan. Menteri Kehutanan Amerika sinten? Tarsan. Jenengan iso. Pindu. Ngomongi kok iso. Selesai musuh. Dadi 2024 iku kudu lah ya ngono kok iso. Bapak Gubernur Jawa Tengah? Panjenengan Pak Ganjar. Bapak Bupati apalah. Rembang Jawa Tengah. Panjenengan Pak Afi. Bapak Wakil Gubernur Jawa Timur. Ayo. Nah, Pramudeng. Menteri Teknologi Inggris. Pramudeng. Kaduan. Menteri Teknologi Inggris. Pramudeng. Menteri Teknologi Inggris sinten? MacGyver. Loh. Niki, Pak. Jenengan mosok MacGyver. Loh. Duta anak-anak Malaysia. Radong. Duta anak Indonesia sinten, Kak Seto. Duta anak India. Ramudeng. Duta anak Malaysia sinten? Upin Ipin. Niki, Pak. Duta anak. Kita koyong ngawur meja. Ayo. Piye to kuwi? Ayo, Gus Seto. Bung iki aku ketok goblok tenan iki. Menteri Ketahanan Indonesia sinten? Pertahanan. Pak Prabowo. Menteri Ketahanan Pertahanan. Pertahanan India sinten? Sopo to? Ora mudeng. Menteri Pertahanan Indonesia Pak Prabowo. Menteri Pertahanan India sopo? Ora dong. Teng aku. Menteri Pertahanan India sinten, Mas? Ladusi. Cowok kok kaya ngawur ngono kok tekane kok telung aku iki ngawur kuwi lho tapi bener apa Pak, setiap kali ada kejahatan yang menangani iki ladusi karo Siva. Lah jadi kurang cekak aduh. Tapi ora iso. Ora iso. Pripun to? Menteri Peranan Wanita? Asmuh. Menteri Peranan Wanita? Embuh. Menteri Peranan Wanita. Lho, lah sapa sing ngerti sampean kok? Menteri. Sinten, Pak? Lah sapa? Kowe ngerti ora? Ora. Ora ngerti kowe. Ora. Mboten. Aku yo ora tuh. Padha raruwe kok iso. Nuwun sewu, Pak. Rambutan yang sekilo menika 3500. Rambutan sekilo 3500. Betul. Niku soal ceritae. Tukune 2 kilo 7000. 7000. Pertanyaannya, sinten sing menek rambutan? Ayo, rambutan. Sik to, kok neng aku. Ora mudeng. Ora ngerti to, Jo? Lah mboten ngerti. Sopo sing menek wit rambutan? Keji. Keji iki sapa? Bakul kopi. Dal bulur. Niki hafal, Pak. Dal bulur. Modele kowe ngeroyok aku aja. Asli. Kata nika nuwun sewu. Kata itu kalau satu lompatan. Heeh. Iya ta? Iya. Satu lompatan. Heeh. 1 meter. 1 meter. Nuwun sewu, Pak. Kaline ombone. Kaline niku ombone 4 meter. Heeh.
butuh berapa lompatan? Kodok itu yang melompat itu 1 meter. Kalau sungainya itu 4 meter berarti membutuhkan berapa lompatan? 4, 1 kali 4, 4 meter. Penculut, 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 tekan pikir. Salah. Ngono kok ditekan ning tulungan. Lah iya. Kodok yang melompat mesti sak meter. Sak meter. Ken kaline petang meter butuhnya pirang lompatan? 4 lompatan. 1 meter, 1 meter, 1 meter. Bener ora? Bener ora? Salah. Sing bener iki butuh 4. Salah. Sing bener piro? 1 lompatan. Lho. Ku matematika mu ning. Sak lompatan sak meter, sing 3 meter nglangi. Lho, kiring. Lho. Ngoten Pak, damel teori Pak. Sak lompatan renang sih. Oh, dadi mlumpate sak meter sih 3 meter nglangi. Nglangi piye, Jo? Nah, lho ngoten. Malah kaya pura lah kaya. Ngoten Pak, dadi memang nuwun sewu. Sedaya menika kedah ngagem tatanan Pak Sigit. Kalau penjeran nggih pun nganti kalah hale kluthuk, ngoten. Oh, aku sih ora kalah. Lho saestu kok. Nek kowe tak bedheki apa yo iso to. Nek bedheki sing angel pisan, iman-iman utekku lek mikir. Perkara kewan wae. Aku ora trimo perkara wedok. Siap. Kewan apa sing iso mabur uripe ning banyu terus mangan suket. Ayo modiar. Kewan apa mabur urip ning banyu mangan suket. Niki iso telepon. Wah, ora iso. Telepon prime iso. Ora iso. Kewan apa sing mabur uripe ning banyu mangane suket. Pak Minto apa Pak Minto? Lakon lu duwe butut kowe. Iso iso. Mi mau mek asline mek anu Pak semayan karo aku asline iki mu. Napa Pak? Kewan sing iso mabur kuwi manuk, kewan sing ning banyu ki iwak sing mangan suket ki wedhus. Pertanyaanmu mun. Ini pertanyaan real. Lah iya. Lah yo, kewan sing iso mabur kuwi jenenge manuk sing uripe ning banyu ki iwak sing mangan suket kuwi wedhus utawa sapi. Loh, ora sing ngiber banyu ngono lho. Lah yo manuk, iwak, sapi utawa wedhus. Jangan dihapusi ya. Loh, ora ngapusi. Ini fakta, Jo. Fakta. Sama manuk iso mabur ora? Mabur. Lah, iwak iso ning banyu ora? Iso, Pak. Lah yo, wedhus mangan suket ora? Mangan suket. Lah yo bener ora? Sama ro wedhus. Wedhus. Mangan ngerti to, kewan kok. Iki kandange ngepres. Lah yo, sing siji madhep ngulon, sing siji madhep ngetan. Iya. Wedhuse piro? Loro. Iki kandange ngepres. Sukete ning tengah. Iki piye carane mangan? Lho, sikil mburi takur-takur. Ah, alah kesuwen. Sukete salah bosok. Buntute disabet-sabetke. Buntute, buntute ndek sak ngene. Sikil mburi takur-takur mangan. Alah, alah. Sikile tak ketok isa mangan. Buntute. Sikile tak. Buntute. Wedhus sing siji madhep ngulon, siji madhep ngetan. Heeh. Ki suketen nang tengah-tengah, piye carane mangan? Lah angel to kuwi. Lah nyapu to angel? Lho sito ngetan sito ngulon kok. Wis karek mangan to. Lah kok iso mangan iki? Sito padhep ngetan sito padhep ngulon nang tengah-tengah. Betul karek nutul ngene kuwi. Lho ora ngurung-ngurang Mas yo. Sing ngomong ngurang-ngurang sapa? Oh ya bales kuwi mau lho Mas. Lho kuwi tunggale makhluk sing miber ngene lho. Sing ngomong ngurung-ngurang ya sapa? Sampe kok yo wedhus yo padhep mulan karo ngetan ngene. Sampe aja nganti kalah. Wis ora iso aku. Aku nek tekan metu. Iya. Ngerti kewan? Roh. Ah. Sebutkan nama hewan dalam waktu 5 detik sejumlah 50 hewan. 5 detik? 50 hewan. Oke. Sapi wedhus jaran 3 4 5 antek. Jaran sapi iwak 4 4 alah. Orang-orang jak antek. Jiro 4 4 alah. Kejare ngaku komputer serba cepet tapi tak kok nyebutke kewan 5 detik. Tidak mampu. 50 kok ora iso. Sampean ya. Iso. Yo. Wedhus selawe sapi selawe. 50 iso. Ya apa sih nah aku? Wedhus selawe sapi selawe. 50 kewan. Lah iya. Kewan 50. Wedhus selawe. Ayo ayo mulai. Itu ngono. Wedhus selawe sapi selawe. Urung enek 5 detik lho kono wis nyandak 50 lho. 50 to? Wedhus selawe, sapine selawe. Lah iya. Ya apa ini? Wis 50 lho, 5 detik lho. Saman kenep ning pasar ora? Ning pasar. Oke. Sebutkan roh janganan ya. Roh. Sayur-sayuran. Sak detik ya. Kangkung 5 sayuran sak detik. Sak detik to. Ayo. Kangkung, bayam, entek. Siji. Wortel. Alah. Wortel apa mbleng kang entek. Sayur-sayuran sak detik. Siji. Bayam, kangkung, wortel. Siji. Alah sak detik.
bayi. Alah. Nek limang sayur sak detik iki ora lumrah lho, Mas. Ora iso kowe. Lho kepiye to? Sak detik, lima sayur. Kowe iso? Oke. Sak detik. Sebutkan lima sayur satu detik, jong luruk. Yo. Satu. Sop. Gobe, seledri, wortel, kentang. Kuwi duduhe sing oke nggih grujuk raimu kuwi. Kuwi yo tunggale sapi 50 ke mau. Wong kok omong ora bermutu belas ki lho. Kok iso iki jane iki bengi iki hari jadi iki nanggap bakul kewan mau biasa. Lho yang salah itu sampean ngono lho. Wis pokoke mudah-mudahan hari jadi Tulungagung yang ke-817 ini mudah-mudahan kedepannya Tulungagung menjadi kabupaten yang menjadi barometer kabupaten-kabupaten seluruh Jawa Timur. Amin. Amin. Masyarakatnya ayem tentrem gemari pa Allah jinawi ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Amin. Mulya lan tinoto. Terus jenenge Tulungagung kuwi apa? Tuki tulungono. Wong ki harus mempunyai jiwa emansipasi, harus mempunyai jiwa toleransi, okay. Tulung tinulung. Apalan paling aku. Bantu sabiantu. Sabiantu. Wis ta, Pakmu? Kilo. Wis jelas nih ikmu. Urung ngono. Lung. Alah dagelan ngawur jelas. Alah. Ayo. Lung kuwi apa? Lung ki saka tembung lung. Apa kuwi lung? Lho. Lah kamu punya pemikiran sendiri no. Lung itu apa? Lung ki saka tembung lunga. Yen ndek perkara aja lunga ning kudu dirampungne. Karena apa? Musyawarah untuk mencapai mufakat. Karena ke depan tahun 2024 kuwi mergo ada pilkada pemilihan kepala daerah, beda pilihan aja nganti rusak bebrayan, beda panemu aja sampai ngurung jalari padu. Ayo, beda pendapat aja jalari pegat. Nah ini, tanamkan persatuan dan kesatuan, menjaga NKRI, harga Berbhinneka Tunggal Ika, mempertanamkan Republik Indonesia. Ini. Mula lumah kuning pagelaran menitnya apa? Turung kene ngal itu. Ngagung. Ngah kita ngarepe besok. Ngarepe tuh ke depannya Tulungagung akan menjadi kabupaten yang maju. Ah ini. Gung agung gede. Dadi kabupaten Tulungagung dadi kabupaten sing gede. Ah, menjadi percontohan sekabupaten wonten ing provinsi Jawa Timur. Nah, tepuk tangan untuk Kabupaten Tulungagung. Weh, hebat. Perkembangan ya, perkembangan. Lho, iki ana Mbak Lucy Brahma. Siap. Pancen dipun sembadani Mas dalu menika wonten ing Mbak Lucy bareng lingkungan yang pojok malah kaya PSG TV gitu ya. Takul TV. Ayo paling ora iki ya katresnane Kyai Tulungagung kok iso. Yes. Ngono. Cepi Mas nyun sholatullah salamullah ala Tuhan Tulungagung siswa ada kentongan ini aja gak ngono kuih barang pimpinannya Pak Siswondo gak gitu kita harus mengenang ketoprak jaya-jaya ini Tulungagung kayak pengerbabe aslinya Pak Sentot ya gini lakonnya apa Pak Sigit siluning Aryo Penangsang ya bisa oh Aryo Penangsang iya Aryo Penangsang Mbak Lucy dari Kalinyamat. Oh ngaten sih. Oh iki andalan tobong pahlawan Siswa Budaya mbiyen. Pahlawan iki. Mas kentengamu Mas Butuk. Kenteng. Hei, Kalinyamat. Asik-asik. Wontine kowe ora gelem pasrah bongkoan ana ing Jepang panolen.
apa wis kuwe Tulungagung siswa budaya ora kentekan prajurit kuwi kali nyamet Kalang Bret cuwiri cuwiri pimpinane Pak Siswa Pak Siswanto Arya Penangsang kuwi ngomong Arya Penangsang karyawan dalane sing jo lego yen menawa kabeh para prajurit wis Pak Joisin Pak Jolego bapak kula aku nonton biyen nang TVRI ya Sayembara ampak-ampak sing Golokuro itu mengangkat kaliyaman Tulungagung ana apa Arya Penangsang ora ana salah satriya lagi ngerti cilik aku wis SD wi biyo SD lho ge SD niku ampak-ampak sing kok kabeh wis TVRI Jawa Timur makaning pati kaliyaman ku iku lah kok malah kowe nyomblos dhewe aku ngomongi Pak Sigit ngomong iki ki aku karo Mbak Bulus ki aja omongan ngono kentongamu ki fokus Pak Sigit sutradara ngono lho sutradarane Pak Sigit apa Agus Sumbrus sutradarane aku nek iki Pak Sigit sutradarane ngono lho iso ayo tenanan ritmene rada anu ki Mas rada konflik Mas kaliyan ana Arya Penangsang Sunan hadirin wis temekaning pati ya kini kuwi majuning palagane Arya Penangsang kepiye kaliyan aku bakal sabaya pati lho terus kare ngopo dosa bilo ing pati ing garwamu sulang hadirin wis kumekani pati yo gini urai mani mana yumu kowe salah ing papan kini ndak eman kowe kali nyamat Arya Penangsang ora geget rasa niku serajan aku iku wong wadon yo yo aku iki yo salah siji karyawan ing papan kene ndak eman luwe becik kowe nyawijo marang ing pajang aja nganti kowe bali yo yen kena ndak kandhani ayo nyawi aturane toprakane iki kapan kok tak tok pemain ketoprak kok emosi ora emosi piye jajal iki budayawan malam hari ini banyak yang melihat lho iya agar aku ngomong karo Yulusi tok ngomong meneh tok kok ngerti nek weke Yulusi iki ming sak tok kamu harus juga memahami perasaan saya sebagai pengentong loh ngapa kok dadak ngerteni perasaanmu ki ngapa mergo aku kerep ngentong iki mergo saya itu cinta dengan kentongan apa hubungannya coba kentongane wedok kentongan ki ning ndi bongkol pring bengi ki wedok lah kok ngerti lho wong edan caedan iki kentong aku weh Pak Sigit weh Pak Sigit kowe melu dapuk ora aku nek ora sing ngati-ati piyai Tulungagung itu wilayah budaya ini Pak Mejen TNI Marinir lenggah di belakang lho Bapak Ludi elek ning omah yo duwe ketoprak toprak atau tanggapan lah ketoprak syutingan nek ngono orang isu ini tiga stasiun televisi lho iki sing rile bangsamu ra isini-sini lek pasaran iki sing apik nah asli lho ada hei kalian empat kowe kena ndak kandhani nyawijo marang pajak omongane kaya kemunanya Arya aku ora bakal sudi yo kene kowe ra gelem nanging kabeh pro prajurit wis tumpes tapis tanpa tilas yo kene salah sawijining wanita sing kaya kowe maju ning palagan kali nyamat mangerten ana srajan aku tuh wanita ananging aku itu yo prajurit aku ora bakal wedi ngadepi sira lho kali nyamat apa kowe ora ngerti kondangi Arya Penangsang oh rasa sesumbar kowe para soreng wis soreng sawego ing gitis
Gati kok gitis sawi goeng gati sawi goeng diri suara yang sawi diri kamu nanya aku kelingan kuwi terus ya ayo kali amat ngadamu ya tapi ya ora sah kegedean sesumbar ayo bok tek nolek nyatone belum pancen satrio sing sejati kali amat ora lo jamai melukso yen ora bakal gigrik ngerti jenenge Aryo Penangsang. Hei, karyawan, waspada lo, bakal ndak upul kowe karyawan. Ayo buk tekno. Kowe dadi gagak rimang to, gagak rimang. Boten dawuh sinuwun. Loh, Kanjeng Adiwati. Gagak rimang ora sa omong. Lha kowe jaran kok Gagak rimang gak usah omong, kowe dadi jaran kok omong. Jaran kok wonten dawuh sinuwun. Jaran ki meneng ya, Crot. Walah. Jaran. Jaran. Gampang ber. Kali nyaman. Sikile nganggo tabuh. Ya ngono, kayak properti, properti. Jaran. Jaran kok wonten dawuh sinuwun. Ya apa menawa jarane ki pinter ya. Ayo. Jaran. Ayamat. Jarane kok kemayung. Jarane kok blakonan. Hei, Kaliamat. Selajan to kowe aduh ning di papan dunungmu bakal tak ubur kowe Kaliamat. Aku ora bakal sudi bopek bojone Penangsang. Hei, as. Ayo, hei, hei. Kaliamat, ayo. Kowe ndak uber ngetan kowe ngalor, eh. Wandene kowe nglimpi ning papan iki. Dadi apa-apa kok prasuti dadi karo awakmu. Aku wis kondo kabeh-kabeh, eh. Yen nganti kowe belot dadi apa kowe Kaliamat sing mbok adepi ora ono liya, ya Aryo Penangsang. Aku rasuti. Kepiye? Aku rasuti, Pak. Hei, Kaliamat. Ora sudi. Entar lho kowe Kaliamat. Ais. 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 Dia. Oh, oh. Ah, hut hut. Oh. Oh, oh, oh. Ais. Hei, Kaliamat. Ana apa Aryo Prang? Licik kowe Kaliamat. Yen menawa kowe ora gelem nanging ojo gawe cara sing kaya wakene. Terus kowe arep gak ngopo? Kaliamat. Aku kudu tiba Kaliamat. Apa enek jaran lempah iki lho apa ya enok. Napa, Pak? Ngopo, Jo? Apik lho dadi gagak rimang kowe. Intrusi, Pak. Lha opo? Kalau boleh saya ganti peran, Pak. Pengen jadi apa? Aryo Penangsang. Oh, boleh. Mulai dari gagak rimang. 5 menit enggak, Pak. Ngopo? Ndok ku mbledos. Lah ngopo to, Mas? Mbok tungkai ojo. Lah ora ono panciane. Oh, ijolan peran. Oh. Oh, aku didadekke jaran. Jaran. Oke, siap. Hei, gagak rimang. Alah. Kali nyamat. Kali nyamat. Kali Dawir. Kalinya. Kali Dawir ya kono. Eh kalinya Mat. Kowe gelem tak boyong ana ing Kadipaten Jipang Panolan. Aryo Penangsang, dadi opo-opo aku ora bakal sudi mbok pek garwa. Senajan kaya ngopo sinan hadir wis tak paten. Hei, kalinya Mat. Iso ra iso kowe kudu tak boyong ana ing Jipang Panolan. Jarane kok agresif. Oh, sayang karo jaran. Oh, sayang, sayang. Iya, iya, iya. Kok kaget. Jarane ya sayang karo juragan. Kok kaget. Kowe. Ketoprak wae sirkus. Ya ta, jaranmu wis bapak pedurung to?
kowe gelem ora boyong ning Jepang panolan tak dadekne bojo kaliyan Mat. Wis rasa gegeden sembarang aku panggah ora sudi kok pek bojo. Piye? Ora mesti mbok pek bojo. Gelem ra gelem kudu tak ido bari weksu. Sutik nyawang rupa. Rasa gegeden sembar kowe. Nyelentak bareng ya akrek. Apa ya nek raja diselentak jarane dhewe. Isu lho tak bener. Enggak bareng nakal toh sayang. Jarane ngene. Ya Allah ya. Masa jarane sini men jaluk dicipok. Lho, iso lah sumur kudu tak bujung. Hei, kali nyamat. Aja mlayu we kali nyamat. Ora siap ya penasaran. Apa? Wis jalan po celeng. Lemu Mekah kebanteren dulu kok ngene. Ayo. Eh. Saya ginikan dulu. Oh, pekak dulu. Siap. Aja ngayu kowe kali nyaman. Malah kayak dongkrak mobil. Gak numpak jaran. Wes. Numpak kok. Enggak tau we. Ngitere kuwi iki yo, kaya kesatriya gak jaran. Iya. Ini bang terdah. Apa? Enggak, wis. Lu penak iki aja. Rasah, wis. Enggak kepiye ta? Serah barbar iki kok. Lah lah ngopo ta? Ngene kok malah mudun. Lah mbok ngene iki kok. Mbok gadul-gadul ya ora iso mlaku kok iso. Lha sih. Piye, mbok wong satriya kok kalah karo jarane dhewe iki kepiye? Karo nggo ngelingne bahwasanya Tulung Agung itu dulu pernah punya ketoprak yang booming di Indonesia ya kuwi ketoprak Siswo. Oh iya, luar biasa jaman. Membawa nama harum Kabupaten Tulung Agung. Nggih, nggih. Tur sampean yo aja lali. Aku sampean dan kawan-kawan khususnya lawak-lawak muda iku babate alas ya saka bumi Tulungagung. Dadi kota Tulungagung bumi tuwa, bumi kang berkahi. Saestu. Selamat hari jadi yang ke-817. Mugi-mugi masyarakat tansah ayem tentrem, Tulungagung ayem tentrem mulya lan tinata. Amin. Amin. Ya, Pak. Sehat kagem Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati juga. Pamareto Pak Sunu Pak Lugi, Pak Brigjen. Sedoyo konco-konco keluarga besar Pemkab Kabupaten Tulungagung. Mbah lurah-lurah seluruh Kabupaten Tulungagung, Mbah camat, Pak camat seluruh Kabupaten Tulungagung, Pak Mbah lurah seluruh Kabupaten Tulungagung. Dan ini juga dipantau dari Den Haag Belanda. Wah, oh, cocok. Pak Suntoha itu aslinya dari Tulungagung. Oh, iya iya. Kalau wonten nggih wonten Miss Universe barang nggih saking Switzerland. Switzerland. Sembah nuwun Pak Suntoha saking Den Haag memantau salam untuk Pak Bupati, salam untuk masyarakat Tulungagung. Saking pundi? Den Haag Belanda. Ah, Blat niki njing jog luduk. Insyaallah bulan depan bidal teng Spanyol, Pak. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Tanggapan, Jo? Mboten. Lah ngopo? Didu oleh banteng. Yang Spanyol Pak Ludi ya. Ini kok nyolator Mas Gareng. Ono piye Mas, piye Mas. Mak limbuk, Mak limbuk. Lah tak kira wis guru-guru. Mas sigit ah. Mak limbuk, limbuk lho kok iso gareng. Sugeng dalunya macan. Oh iya iya. Wis diwaca diwaca. Ben ki sinang. Solo adine ki kok malah di ora lah aku bayang aku iki panggah goro-goro wae. Sugeng dalu Mas Jogledik Mas Jogledik saking kula Mas Mamat. Duduk Mas Galeng to. Saking oh iki protokol. Badhe kirim Badhe kirim salam Bapak, Bapak Bupati saha Ibu Bupati mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat panjang umur tetap dalam lindungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Pak. Bapak
Porkopimda, mugi-mugi menika panjang umur, semakin sukses dalam berkarir. Lan kagem sedaya masyarakat Tulungagung mugi-mugi sehat, sehat, sukses, bahagia lan tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Terus saking protokoler wonten mugi dalam saking Pak Edi Hermawan saking Pratapa Gerwojo Tulungagung. Siap. Nyun lagu Tanah Airku kali Indonesia Tanah Air Beta kunjung Kakak Prof Dr. Haji Ahyak MAG Ketua Kwartir Cabang Gerakan Pramuka Kabupaten Tulungagung lan sedaya masyarakat Kabupaten Tulungagung. Iki ada tamu spesial, Jo. Sinten, Mas? Panjenipun Pak Brigjen Ludi Pastiono. Ah, kula sing biyen ketemu Jakarta, Jakarta. Biyen kae ana Pak Brigjen. Salam hormat dalem nika dipun pesani Bapak Bapak Kasal, Bapak Kasal. Oh nggih, menika Pak Kasal, Pak Yudo Margono, sembahipun lan kula sak kanca cakraning rat mengucapkan selamat ulang tahun ambal warsa kepada Pak Yudo Margono, Pak Kasal yang ke-57. Wah, semoga panjang umur dan semoga segera dilantik menjadi panglima. Amin. Nggih. Menika Pak Brigjen Ludi. Ah, kelahiran Tulungagung. Mboten siap-siap putra daerah. Kersane ngendang. Menawi wonten pedal ingkang penyan aturaken dateng Bapak mbok nggih dipun tindak wonten mriki. Oh iya nek kowe lak wis akrab karo sampun Bapak. Kendangane lak yo apik. Jos. Satu-satunya TNI Marinir Brigjen yang pelatih kerawitan. Pelatih kerawitan nggih namung beliau, Pak. Niku nang rawuh saking Jakarta sekalian kalian penjirpun Pak Mayor Jenderal TNI Marinir Bambang Sutrisno. Bapak Sutrisno iki lenggah. Kai siap. Jo kluthuk mbok kenal mbok ora karo Pak Ludi. Wah, niku sak leting. Eh? Mosok? Bapak kendangane lha yo kowe nek Pak Mejen lho, Pak Mejen lho, paling dak punya jabatan. Sak leting, biyen angger budhal aku mesti angger minggo ngiwo yo leting ngiwo. Dadi leting. Kapan dhe pangkat kok kowe? Sak, para tuaku. Sapa? Pak Kuat, Letkol. Loh, Letnan Kolonel. Kuat nengkol kernet. Loh, sampean karo aku nanti didawi mriko. Sing ngendang Bapak Ludi. Monggo, Pak. Pak Sigit. Akrab, Jo. Wah. Siap. Nyuwun berkahipun Pak Ludi Prastiono, Pak Brigjen Ludi Prastiono supados mriki nyuwun berkah ngendangi ini pelatih kerawitan Mabes TNI. Siap, tepuk tangan kagem Bapak Mejen Brigjen Brigjen TNI Marinir Ludi Prastiono. Monggo, Pak. Monggo, Pak Ludi. Sembah nuwun rawuhipun Bapak saking Jakarta tebih ke Tulungagung. Wilujeng dalu, dalu. Mbak Cangik nggih. Wilujeng dalu Mas Kletik. Siap Bapak, siap. Selamat malam. Mbak Lusi. Wilujeng dalu Bapak. Alhamdulillah sehat Bapak nggih. Alhamdulillah. Cepat makin muda. Wis. Pak Ludi itu yang selalu memperjuangkan budaya, Mbak. Karena Pak Ludi itu walaupun Brigjen, tapi beliaunya itu cinta terhadap kesenian tradisi. Alhamdulillah. Mas Kelitik biasanya kalih pasangan ikut. Wah, iki biasanya pun kalih Mbak Lusi. Oh, sami-sami saking Ponorogo, Pak Ludi. Oh, iki. Sing banyak. Niko herdernya mboten tumat to? Ah, niko herderipun mangke dipun kirim wonten Jakarta, Bapak. Iki. Niko sampun cemawis. Nggih, dianu mboten di RW di rica-rica mon. Iki siap-siap Bapak. Pak siap. Selamat. Terus pundi Mbak Lusi? Alhamdulillah Bapak. Kaya ora sopan. Kula kaya ora diwongne. Loh, piye to? Sampai itu udah berapa kali timbali Bapak ke Taman Mini ke Jakarta? Satu kali Taman Mini, terus yang kedua ke Perak. Ke Makobrimob. Makobrimob. Ah iya, sama Bapak. Lho, kepiye? Ngoten kok ya kesupen kalih kula. Ora ketok jenengane kula. Ora ketok sampe. Pak Brigjen kok Pak Brigjen mbok blek kok. Brigjen. Enjen pangapura. Minta maaf. Mbok sing muni leting sapa to? Kene iku. Nggih menika cocok kali. Piye?
Ya maksudnya kan waktu kita di Jakarta main di taman mini kan sama-sama satu leting tuh Pak. Kita belok kiri kan leting kiri semuanya. Leting kiri, leting kanan. Iya, iya. Betul Pak. Siat ya Pak, siat ya Pak. Iya, iya, iya. Pun anu Pak, biasanya pun soalnya pengi ageman pun penjelasan terus entah-entahan pun WA, beten dipun lungsurakan Pak. Pak Ludi, siat ya Pak. Alhamdulillah, dalu menika wadusan. Regeng sangat. Nggih, amin amin. Mbak Yucangi, Mas Glitik. Siapa? Mbak Lucy kulowonten Pak, kulowonten. Oh, selamat atau dirgahayu yang ke-817 untuk Tulungagung tercinta. Amin amin amin. Saya juga asli Tulungagung. Ini lahirin dan Tulungagung kabeh. Tulungagung Pak, saya Tulungagung SD Karangwaru Pak. Iya, nggih nggih. SD Karang. Angkringane ya nang Tulungagung gitu. Saya di Kalangbret. Wis mampir nang angkringane dereng. Sampun Pak, niki adik tapi ya greget sampun. Ini adik itu? Ini adik kakak Pak satu kandung beda wujud Pak. Beda wujud. Ya, kok waktu lahirnya ini kan mboknya lagi disambar meledek. Jadi ini montrot tengah jeng dikit Pak. Bentar lah ini ku bagus. Duh, nyidam apa mbak ini mentengnya? Bapak, ibu nyidam terbelok. Terbelok ya. Terbelok itu wujud. Bangsa ini. Nol papunten Pak Ludi. Ini kok pikantuk mandat. Saking Mas Sigit. Saya maringi kapitayan kagem panjenengan mbok nggih kersa ngasta wonten ing ngasta kendang kendang nyuwun berkahipun Bapak. Kok nggih wonten Pak Laksamauda Purawiran Hariyono kalian Pak Laksamana pertama Pak Hadi Santoso ini asli Tulungagung. Alhamdulillah. Asli lenggah menika. Oh sembah pun Pak Hadi. Ini dewi napa to? Nyuwun berkahipun kendang Pak. Nyinden Gonggomino nu malah Pak. Tulungagungan kok kas gang Gonggomino nggih Mas. Nggih sing joget Mas Kritik karo Mas Kelutuk. Mbah nembang ten saged napa? Saged mawon. Oh derek Pak, derek bebas. Derek songonipun. Wah, nggih. Derek anu bebas. Ning ning songone Pak. Nong nong nong. Ekore pinten Pak? Ekore, ekore. Songone sing kali anu 7. Oh saiki nggih. Mas 7. Gambare napa niku? Songo 7. Songo 7 menika unta. Nek 3 loro lho Pak rolas jaran kok pancing ngecekel kan lho aku Pak nah iya no mesti, itu mesti arah pidana undang-undang 303 KUHP kok. Bukan arah bukan pinter itu pengalaman saya waktu ngupeni awakmu di penjara biaya memanismu angu jiwa tepuk tangan untuk Pak Brigjen Ludi Tersdeno. Gimana judulnya apa nih? Sinom Tersdeno. Sinom Tersdeno Pak. Haga weru citeng kale. Itu cocoknya gandrung ya? Gandrung ini kok waktu Mbak Lucy kok eman-eman tuh ya. Pak lakonnya pas Aryo Penangsang kok sampun Aryo Penangsang sampun bibar Pak ketopan ibu Aryo Penangsang ini kurbannya jarang ya Pak mau gak Mbak Lucy dipendampingi Bapak mumpung ada Mbak Lucy si ngeruskan Mbak Lucy mau mumpung pun kangen digantung Pak Ludi ya ngendang ya oh ngendang ya bibar bawa terus ngendang Pak bibar ngendang terus ninggali ya itu langsung saya kan dawe gandrung lo apa Pak kok kesusuh Bapak ngono Pak kok susah mah. Isin aku ngene iki. Mas pas duduk. Sepurane aku enggak iso dituku ngono kuwi aku. Gombal. Ya aku seniman. Aku iki bapak iki wing guyon ngono terus diparingi tenanane ya. Aku seniman. Mas, sepurane aku seniman. Aku bengi iki tanggapanku wis turah-turah kok ditambahi kaya ngene iki nun sewa aku. Kayak anu Pak pangapunten Mas Ludung mboten purun nggih Pak. Piro iki? Kok nambah 200 ya, Jal? Halah. Makasih Pak, makasih. Roro apa kang si natyo jangan suara indah terus Pak Pak jenengan ngagem blangkon itu cuwakrak saya setulih Pak saya setulih gua pidokso lu ke pribun lu pahami kan pribun Mas si nyumbang ini kok suaranya api si nyumbang Pak Ludi tak suaranya kok api weh gitu kok weh ini dasung ini kok ini dari bapak kok sombongkan weh ini gitu loh maksudnya weh no lu weh no piye lah gusto weh no piye weh ketemu kancan oh kancan ini dompet
sawu. Pangapunten Pak Ludi. Niki soklo ngingeten iki, Pak. Biasa, sori Bos. Satu leting. Biasa. Wong lanang ora kesatriya ya ngono kuwi. Lah ngono kuwi. Upama mundu uta rokmi. Leres, Pak. Nggih, Pak. Bentar, Pak. Menawi jenengan ingkang bawa, mboten ten klerune, Pak. Ngantek kleru mesti udah dibedil jenengan. Ketayan Mas Sigit, Mas Jogrutuk niki mangke bibar niki to. Niki badhe dipun kanthi Bapak wonten Jakarta. Alhamdulillah. Iki njak tanggap. Sampun WA kula, Mas. Pun. Nggih, terima kasih. Badhe dipun ganjel tank. Nah, nggih sasaran tembak berarti. Sasaran tembak tadi. Tapi nyun pangapunten, menawi saged sasaran tembak ngisor tak mawon nggih, Pak. Tartamtu tak tu ruti nyawang apa iki nyun sewu lho Pak. Kula niku ningali jenengan layakno lek bawa kok ngagem asta tengen ngoten. Iya apa Mas Bu? Karo pamer jame anyar iki kira. Pindah kiwa. Ngapunten lho Pak. Lek kagungan beto dompet napa-napa dipun primpeni meniki mantan copet. Ketoke arep diprotoli tak lebokne. Estu kok ya. Nggih Pak. Sakala nggih nyemani ngoten niku ngibat terus WA. Upama Males. Ibarat kali upama kan padha nggih. Sami. Ibarat wong numpak spermini perahu ora kaya iku lumampah tanpa welah ing madyaning jala nidi iki singgari dhewe iki aku seneng temah gunjing anggunjang anggenjong temah neng pagulingan lha kuwi lho artine kuwi lho sih temah gunjing kruwel-kruwel Pak anggenjong artine kruwel-kruwel Anggen jong neng pagulingan. Tepuk tangan untuk Bapak Brigjen Ludi. Bapak Brigjen Ludi. Terima kasih. Sebebaripun bawa ngasto kendhak. Nggih. Podang kuning. Ya. Podang saged Pak, mangke penjen kendangi gonggominan nggih. Sae. Ampun kuatir Pak Jenderal. Pak Jenderal, Pak Ludi. Pak Ludi. Pak Ludi. Oh siap siap. Siap Pak. Ngendang, nyembang apa? Ngendang Pak. Ngendang. Apaan khawatir Pak? Mungkin saat sampai pun ngendang, nonton kenang-kenangan saking Mas Sigit. Ya apa tak kaya? Tanganmu. Gue celintisan. Pak Jenderal mau gawani bayi klin nih. Wah, ya ini harus putih kaya ngono kaya. Gawani bayi klin. Ini ngeresi untuk pokoknya sembrono ngomong ini mas ini bisa jemput cak ini blurok rah rah yura enek kok cak ini blurok yang lali kopre keri dan ini belajar les untung ada sidir gue jari barang kok so sakit ngendang tak Pak Ludi Pak Ludi pelatih karantan mabes TNI jenderal lu bisa ngendang bisa iya tau samen lah sampe itu lo dagelan kok rasa maling bisa tapi maling bujumu makanya bengi iki awak dhewe kantuk berkah Bapak Brigjen kerso wah berkenan lagi iki lho dagelan dikendangi jenderal iki lagi ngimpi apa ngono wis ngendangi dagelan terus nyangoni lho tuh kurang blobo pripun Bapak ya tur ya sembah nun ya menika pudang kuning kunjuk sedaya para panitia kunjuk Pak Bupati sedaya OPD lan masyarakat Kabupaten Tulungagung mumpung sing ngendang Pak Brigjen Ludi Prastiyono asli Tulungagung ugi spesial kunjuk untuk beliau
penjenin pun Pak Kasal ingkang memantau dari jalan. Jakarta. Siap. Malam hari ini Pak Yudo Margono, Pak Kasal, selamat ulang tahun yang ke 57 persembahan dari Cakraningrat dan pengendangnya Pak Brigjen Ludi Prasetyono. Semoga sukses selalu Pak Yudo, Pak Kasal. Amin. Semoga segera dilantik jadi Panglima. Amin. Podang kuning bawa saking buka saking Mbak Lucy. Monggo Mbak. So aman neng omah wis ora kerasa si podak andut ati kaprana Wah hebat luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Brigjen Ludi Prasetyono.
luar biasa. Kiai Tulungagung. Panjenengan niki lho Mas. Wiraga, Wirama, Wirasa ingkang dipun cakup kalian bapak. Nyatanipun pembeksanipun nggih gandeng kalih bapak. Mik-mik jo. Wis puas. Mboten nggih, Pak. Pun mumpun puas. Luar biasa, Pak. Wis, matur nuwun Mas Litik, Mas. Nggih, Pak. Nggih, Lusi, Pak. Nggih, pun. Hebat, tepuk tangan kagem Pak Luti. Kapok ora tau pamiti. Syukur. Sudah lho, Pak. Tidak menunjukkan bapak itu benci kepada sampean atau enggak suka kepada sampean, justru sayang karo sampean. Apa gerakanmu selalu diikuti dengan bapak kok gitu Mas? Diikuti gundulmu menandek koyo ngono. Ngetek tangan tok ubah roh. Dan malam hari ini yang luar biasa Jo. Iya Pak. Di live streaming secara serentak 18 channel. Wah, luar biasa. Wow. Dari Sigit Channel, Juve Multimedia Record, Juve Budaya, Story Budaya, New AGS Digital Pro, Lisaning Ayu TV, Agus Dwi Cahyono, Maning Media, bagian protokol Seda Tulungagung, PBKS Denpasar, Iin Juan dari, kok kau tahu grup jenenge cah iki to? Iin Juan dari channel JTV Biro Kediri, Kontring Pro Channel, Aji Entertainment, Mas Aji, Mitra Vision Ngunut, Sal Jawa Live, AJT TV, yang terakhir Madu TV Tulungagung. Amin, amin. Mudah-mudahan seluruh wonten ing channel-channel digital ingkang dalu menika ngrile siaran langsung, mudah-mudahan tetap berkesenambungan dalam bersilaturahmi. Amin. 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 Terima kasih kepada seniman-seniwati yang di Tulungagung, Pak, yang pada malam hari ini juga ikut berpartisipasi. Orang mau melu tapi ya melu ngergengke Pak Minto, Pak Eko, Pak Mas Dungo. Sinten mau ingkang rawuh, sinten mau Mas Minto kalian garwa. Pak Minto sekalian sembah sungkal. Kanca-kanca pengrawit. Oh, kanca-kanca pengrawit. Kowe isane mung dongane Pak kaya kula menika kan mung iso nempel ana ing sak pinggire wayang. Nggih, nggih. Jadi mudah-mudahan semuanya sehat selalu, panjang umur, akeh rezeki. Amin. Siap. Amin. Nggih, Pak. Lanjake, Mas. Gen sedaya kecakup, Mas. Sinden panjenengan kuat sangat. Oh, nggih. Coba sing biyen sering ning kene Suwirata itu ini Mbak Yosi. Oh, Yosi. Heeh. Yosi nek Yosi. Lho kuwi. Ki ya asli kene bocah ngunut kok iki. Heeh, cah ngunut ki. Iya. Asli king Blitar. Nggih, ngunut. Gen seberang dulu Pak. Ngarep ya, Mas. Blitar kutha cilik kang kalembar. Endi peni gunung gelut sing ayomi. Blitar jaman jembal te gempar. Bahatan brota sing pipipe Supriyadi. Blitar Cobai ana janji penataran Blitar penayom di tukang rong Lujeng dalu Mbak Yosi. Lujeng dalu pucange Mbak Limbo sugeng dalu. Alhamdulillah kepanggih malih wonten ing Bale Kabupaten Tulungagung. Pendopo Pongasarum kusumaning bangsa. Kula taun 2011 niku nggih Bapak Talas kalih Yosi niki, Pak. Bapak Talas riyen kula nggih kalih niki. Ing sakniki pun mulya nderekke panjenengan. Alhamdulillah. Ya wis rada ketok sumunar, Pak. Ketok kepen ngoten sak. Kepen alhamdulillah. Yen ya tau dadi wong Tulungagung 15 taun. Ayo kuwi ya. Aku iki koyo ora ninggal tanah Tulungagung. Soale lek ku golek sandang pangan ndek mben ya ning Tulungagung. Yo melu dalang-dalang Tulungagung bangsane Pak Desun. Ayo. Deko ayo. Terus Pas Minto terus sapa-sapa ya akeh kok terus
Sapa kae sing Jliteng Sungkono ae kuwi. Nggih, Pak Sungkono. Iya, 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 bener. Nggih. Daru Kartika. Nah, yo kuwi ya, bareng yo tau. Bapak Mas Lahyo sapa? Ah, Pak Sugito. Iya, iya, iya. Alhamdulillah. Sembah mung diratani sing romba elone iki siji dalange. Sapa? Budi Prangos. Apa teko yo wong iki? Alhamdulillah, piye? Tembokan karo Tulungagung. Heeh. Sembuh tembang ini apa ngono ya. Dan ini sebelum nembang masyarakat seluruh Nusantara, seluruh Indonesia dan Mojonegoro men pirsa banyak prestasi-prestasi yang diraih Kabupaten Tulungagung. Wow, mereka mendapat penghargaan penyalur dana desa tercepat se-Indonesia dan di Jawa Timur di tahun 2022. Ya, betul. Terus top pembina BUMD tahun 2022. Penghargaan opini WTP mereka lajeng penghargaan sebagai kabupaten dengan realisasi pendapatan daerah tertinggi keempat di Indonesia. Hebat. Ugi penghargaan kabupaten layak anak utawi KLA kategori Nindya keempat kalinya. Hebat. Uga penghargaan rencana melati kepada Bupati Penjaringan Bopo Marioto Birowo. Penghargaan penilaian kinerja dan aksi konvergensi penurunan stunting peringkat ketiga. Stunting. Penghargaan wajar tanpa pengecualian atau WTP. Ini itu ya penting Pak. Penghargaan Kabupaten Tulungagung sebagai daerah dengan predikat ODF, Open Defecation Free. Terus penghargaan Kabupaten Tulungagung dengan pencapaian imunisasi tambahan MR atau BIAN minimal 95% pada perpanjangan satu se-Jawa Timur. Ini penghargaan Kabupaten Tulungagung yang lolos verifikasi penilaian Kabupaten Sehat Provinsi Jawa Timur. Amblon iki. Penghargaan Desa STBM Sanitasi Total Berbasis Masyarakat dua kategori. Sing ora kalah penting napa? Juara 2 lomba desa dan kelurahan regional 2 nasional. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Tulungagung. Luar biasa. Kula leres ingkang panjenengan waos Mas Sigit. Nggih. Tulungagung itu memang sudah kategorinya sehat. Sehat. Nggih. Kula kala wingi kula diajak keliling wonten BKKBN Provinsi Jawa Timur, memang Tulungagung itu sudah 100% jauh dari stunting. Nah itu. Stunting itu kan gizi buruk, Mas. Iya, iya. Dadi yen duwe putra aja sampai kurang dari gizi. Harus 4T. 4T. Nah. Pertama, ayo kuwi. Jangan terlalu tua. Jangan terlalu tua, jangan terlalu muda. Terus jangan terlalu banyak dan jangan terlalu sering. Makanya Kabupaten Tulungagung ojo dibanding-bandingi karo kabupaten liyan. Karena Kabupaten Tulungagung ada penuh prestasi. Makanya lagune ojo dibanding-bandingke. Saged ya, Pak? Enten kibote to? Ora eneng. Apa iso? Nek gamelan ya iso. Lho, nggonku iki sak anane kok, Jo. Ora nek ora ana orkese. Nek Pak Minto kan nganggo orkes nggonku. Orkese jos. Angel golek sing iso ngedrang, golek ngorjeni angel. Mosok iso gamelan? Iso to. Ya iso gamelan itu bisa untuk apa-apa. Ah iya. Engko nek Pak Minto iso ngerti gamelan tok iso nggo orkes. Engko sesuk orkese Pak Minto dipecati. Ya jos. Boten Pak, boten. Ora to. Golek sandang pangan kok iso. Cepi Pak, Mbak Yosi, cepi Mbak Yosi. Ojo dibanding-bandingke iki Mbak Yosi. Niki pakai gamelan, Jo. Siap. Rek saged. Heh? Saged. Lho, iso. Mergo nek wayahe ning Tulungagung mesti penuh dengan lagu-lagu orkes. Coba Kabupaten Tulungagung ojo dibanding-bandingke dengan kabupaten lainnya karena Kabupaten Tulungagung adalah penuh prestasi dan inovasi. Ojo dibanding-bandingke Mbak Yosi Dian Pratiwi. Yo. Selamat hari jadi Kabupaten Tulungagung. Sukses jaya sejahtera. Yo. Jelas beda yang dipandai sing tak pamerke, aku raiso yen kon gawe-gawe. Jujur sanane sapa wong sing ora lo
sepreme. Konco-konco cakrang ningrat ngeten iki Mas. Tolok ukur kok Jo. Wah saestu. Ditolok ukur nggo ngawur Mas. Iki kula niku kemutan nalika penyanjak ngamen wonten pantura. Jaman semono ya Jo. Jaman semonten taun 2012 nderekke panjenengan nganti tekan 2015 nyatanipun konco-konco selalu update dengan zaman sak menika. Lho konco-konco yo jane kok nabi aja dibanding-bandingke. Ngoten nggih. Runtah, runtuh, rintih iki iso kabeh. Malah kita menika grupe diganti grupe merintih gitu. Lho kepiye to? Lah iki pancen kudu zaman milenial iki kudu diikuti kita Mas. Ngoten. Ngoten. Jaya ambien tukang ngusung songgong saiki dadi tukang ngedram. Kuwi ana kelebihan ta ngono kuwi ngono. Sekarang kita menampilkan putra-putra daerah Tulungagung. Siap. Ada Mbak Ima, itu dulu Tulungagung, sekarang ber-KTP di Kabupaten Rembang. Oh. Ima. Heeh. Imaratul Solehah. Firdaus. Nggih. Terusan iki Sulita. Lita. Niki nggih Tulungagung. Sulis ya Tulungagung. Ora, lha iya wetane Tulungagung. Ketekin ta. Wetane Tulungagung. Sulis ngeben runtah. Mbak Ima karo Mbak
Anduk Lita men ngadek sik. Kene dok, kene dok, kene dok, kene dok. Daerah Tulungagung. Siap. Mas, mas, mas aja dipleloki. Mas, mas, mas aja dipoyoki. Tinggal aku mungkut tukati sono. Aja ditinggal kabri panjenengane. Ya sing eling eling bapak iku budaya Selamat malam Mbak Ima. Nggih sugeng dalu Mbak Lima. Nuwun sewu Mbak Ima rumiyin Tulungagungipun pundi Mbak Ima? Pundi, Mbak? Tulungagungin alamatnya ngendi? Kaliwu. Mboten ringin pitu. Oh, ringin pitu. Meninggalkan Kabupaten Tulungagung terus hijrah ning Kabupaten Rembang tahun pinten, Mbak? Tahun 2008. Oh, 2008 suwe banget. Karena apa? Karena apa? Nggih katet jage. Oh, iya. Sampeyan biyen tahun pira ninggalke ngeser jembatan Ngujang biyen? Aku ninggalke ninggal e, ning isor terus pindah ning dhuwur. Ini kan saya omahe dhuwur cor-coran bisa raspal oh nek nduk Lita nduk Lita tolong aku tidak campur darat lah. Campur darat ya iki pasar pasar pertolongan pasar nek kula desa Watese Wates nggih endi Mas jenengan sembarap yo kerep rono to wong bersih desa ning yo isih sekolah tuh iki isih sekolah Tasik kelas pinten nduk Lita kelas kali SMK kelas kali SMK SMK di nduk SMK Setunggal Boyolali jurusane teknik kimia teknik kimia tapi teknik kimia jauh dengan budaya tapi nyatane beliaunya tetep nguri-nguri kabudayan iki Lita iki sabone yo ning Rembang rumah sabu niki angger setu malam poe malam libur terus rono nggih gue nek pas cedak-cedak nyindeni Pak Minto gitu dok Mbak sekali-sekali bojoku ijaan, bojoku ijaan. Lah bojomu pas nyidan, Pak. Lah gua ganjel-ganjel debok ya iso bojoku. Lah, yo aja to mesake bojomu ki ayu mbok eman-eman to. Lah ngono tak golek liyane nyawa. Aku barang ketela lagu Mangku Purul kira tengah. Oh no, Jaja. Anu ya, do Ima, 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 Ima. Pripun, Mas? Dawu menapa, Bos? Ima. Wo menika pamundutan lelagon kata sakit ini dipindahkani sedaya mboten nyandak dirangkum sedaya kemawon menika kekaten pamundutan saking Den Haag Belanda. Oh Belanda Pak Suntoha menika sesi deman oh lan ugi salam hormat kagem Basarta Tulungagung. Oh nggih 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 menika insya Allah mangke Bapak Bupati Bapak Haji Marioto yang selalu memperhatikan konco-konco Basarta yang selalu sigap dengan menapa nggih ego praktikalipun musibah yang kawatan Tulungagung Mas. Oh, yang tapi tanpa pamrih itu memang Basarta itu memang ya juga tapi berperan. Oh. Tapi mudah-mudahan Tulungagung tidak akan terlepas dari bencana yang ayo menimpa. Amin. Dan luar biasa malam hari ini Mas Arif Kesampen Blitar Gramo. Oke, anu menika sesepuh Padepokan juga. Padepokan juga rawo diderekke. Diderekke Mas Edi Glegek. Menika Padepokan Jepun menika. Mbah Ribut menika wonten ing juru kunci ngujak menika nggih rawuh nggih. Dadi kersaken ketek menapa? Mboten. Alah. Sesedeman ya. Nggih. Karo Mbak Ima ya. Nggih. Wis tak pasane apa? Wiwitane diwiwiti saka Nduk Lita. Wah, meruwake sesedeman iki nganu dek karo udut kuwi penak. Wah, cocok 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 lah iki. Ale udut cocok. Ger, wis entuk udut rong. Lho, dereng terus dereng pangki panitia kok. Ya gentenan karo aku. Siap, siap, siap. Kluthuk wis udut rong, Dut. Dereng, Pak. Oh, ya wis. Ya wis gentenan karo aku ra apa-apa. Iki sing numbaske Pak Brigjen Ludi karo Pak Bambang Sutrisno iki. Eh, kedah lesung jumengglung, Pak. Apa kuwi? Bali balan. Oh, gentenan. Nggih. Sak rokok gentenan. Nggih, no. Pandan. Senasib serumpun sepenanggungan. Oh iya, heeh. Wiwitane ayo Lita wiwitane ape endere sang peki eh ya iyo oh wah grenten eh
ya ayo ganti ganti oke okay. Karo ngrungokke suarane Rita menika sok iki menika nderekke Mbah Sukron Suwanto menika untuk Rita menika priya oper Mbak Ima. Eh, ayo. Eh, iya. Sowan. Sowan menyang kutha gede. Rokok enak, Mas. Enak. Eh, ya ayo. Matur nuwun. Sama-sama lagi, seling. Ya, ya, ya. Nah. Bendoro terus kah? Ya, Mak. Bendoro terus kah? Yung yung. Ya iyo, ya iyo. Nah, semua enggak cak kritik. Jadi kita rukun dalam ngedek mungkin rukun selendang kuning kang saking kang saking uke oper Lita. Eh, yayo, yai, yayo, yayo. Silakan. Yai, yayo, yayo. Ternyata masih ingat. Iya. Suara kurang bermono ning ing wasis ha ngro. Pijer nyincang ake halis yo tuk angger yayo gentenan samane rasa kesuwen gedang yayo yayo dadi rokok e rene lho wis yayo yayo kok iso gedang yayo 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 gedang yo wis loro wes ya yo telu gecek mah mah kowe mudho kok wah ditekke sik piye wong edian ora ngene mah kaya joget sing apik nggo mino nggih Pak niki mangke digara pripun nggo mino oh nggih nggih kedae nek sing nembang tiang tulung agung sing ngendangi nggih tiang tulung agung sapa to sinten Mbak Ima Pak Ludi mboten kersa malih lho ampun kesel saya menika Pak Bapak wonten malih Mas Gufron Mas Gufron oh Mas Gufron nggih tak dadi gambyong dek santen kula oh nggih oh Mas Gufron Mas Gufron nggih Mas eh Mas Mas Gufron eh ngendang iki Mas Gufron Mas Gufron lho iki nek ngendang anu elek kok Biyo, kula sik cilik biyen Mas Gufron. Wah, menika Pak Gufron kula wingi ngendangi gambyong mari kangen. Nggih, mangke sing ngendang Mas Gufron ingkang ngegongi mangke nggih biayi Tulung Agung. Nggih, Mas Gufron. Iya to, Mas. Kok ora keplok. Sak ramban nggo mino bar ki terus dindandutke Mas Rangga. Nggih. Mas Rangga biyen nggih meh dadi biayi Tulung Agung. Nggih. Mboten sida. Lah kok ora sida. Aja le, aja le. Aku yo meh keblinger nih alah alah meh aku meh keblinger ojol ojol
ngakoni. Kowe meh apa wis? Kowe iki ora meh tapi sampun. Terus tresno sampun kablinger. Sesideman karya Mbah Sukron Suwondo Blitar. Luwe yo ma luwe becik patenono timbang pepisanan menampilkan khasanah budaya budaya Tulungagung. Yeah. Tulungagung terkenal jaranane, Jo. Siap. Woi, sinden-sinden cakraningrat ben jaranan. Saget nggih. Lho, ben latihan.
Ayo. Napa, Pak? Mbak Ima Rene. Ayo. Mbak Ima. Eh, Dok, ini, Dok. Ki paling ora awakmu kudu iso jaran sing dewe-dewe iki. Sing dewe. Sing dewe. Rewe. Rewe. Karo Mbak Sulis-sulis. Kabeh. Sulis-sulis. Nanti tekan Lila tok. Heeh, Lila tunggu ae ra apa. Ayo sih, Mas. Iki. Duh. Wis. Nyapa tok ya mrene kok dene pasar gitu. Iki leader gerake Mbak Yosi. Yosi menika. Bagian anu nggih, pemimpin nggih. Heeh, pemimpin koreografernya itu. Iki Nadianto Cacah Rembang ya tak kenalke jaranan Tulungagung. Lah iki, Pak. Mbah bener boran ning meng jaranan Tulungagung versi Rembang. Versi Rembang ya, heeh. Ya dikolaborasi ya. Dadi ya perkembangan Jo iki. Siap. Tulungagung versi Rembang Jo. Heeh. Lagune Ninggal Katresnan. Oh, Ninggal Katresnan. Kabeh roto nyanyi Mbak Yosi bareng meli nyanyi. Ah ini. Yo melu joget to, Jo. Kluthuk ora lungguh, lungguh. Ayo. Iki dagelan lempoh kok piye ra. Pinggir dhewe kono blokinge aja ganggu jaranku. Ayo. Oh, menika nggih wonten Apollo. Wonten Apollo saking Loh Jinawi utawi saking Tulungagung kundang salam kagem Bapak Bupati, Pak Wakil Bupati saking Pak Dwi Hari Subagyo. Nggih. Lagune Ninggal Katresnan, Cok. Oh. Ora nggo musik, ras nggo gamelan wae. Ayo. Digarap coba jaranan Tulungagung campur Rembang. Ayo. Ninggal Katresnan. Dados. Yo. Yo, karo Mbak Lucy Brahma. Thank you.
Jok luduk ini betek-betek kula tresno kali budaya Tulungagung. Niki tombokane tetep tak garap tak promoke ning Rembang perjalanan Tulungagung. Ini terbukti kalau panjenengan tu selalu memantau budaya daerah masing-masing. Gitu Mas. Datanipun panjenengan mijil saking tlatah Jawi Tengah Rembang nanging saged mengonsumsi budayanipun Kyai Tulungagung. Nggih. Nggih. Sembah ngene Cak Jot, tak bacutke laku mergo niku lakon pamundutan saking Pak Bupati. Nggih, yektosipun namung kamulyan sejati pangangkah sabibare wayangan menika sedaya warga Tulungagung manggih ing kamulyan. Amin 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 ya Rabbal. Katentreman wilujeng widodo ingkang pinanggih lan ugi menapa ingkang dipun suwun dipun jangkah anggenipun ambal warsa kaping 817 ing samake Tulungagung sageta hanjaying bawana Mas. Amin amin amin. Matur nuwun, Jok. Siap sembah nuwun Mas Sigit. Tan samar pamoring suksma